kadang munggah sik. Wi. Lah aku ya kasap adoh to. Wah, kowe iki jan. Kok jeleke tase. Oh, alah. Alah wong kowe enten gara semokmu surung wis semeleh penak kok. Wis banyu nanteng banget iki. Lah ya. Iki ora nek sing ngansane aku iki. Nah nek sak iwake dina tak pek kabeh engko. Sak karambane gono to. Wis tenan. Lah citamu Karep andek paten. Ora nek sing ngansane aku bolo. Ora Tenang. Genah iwake engko tak duduti dhewe. Iwake. kok tak susul. Masalah iki nek ora do ning gone Eko iki jane ra puas. Apa meneh Kang Slamet kae jare golek mau paten wae wis. Apa yo enak iwake paten iki jan iki. Wong asik nek kono kuwi. Aku paten tak pakake pitik ngono ya. Ora ngerti iwak apa ngurake goreng. Apa? Sampane tok paten mata pakake pitik tak goreng. Cara mbok kabeh dodo paten. Ya gara-gara cilik patine. Nek paten. Ya wong sak anu sak meneh kita. Nek sapa nek gedhe ya mestine ya digoreng ati kok. Ayo wes tau. Ya mengko nek awan kene jatuh minggir kae. Ya wis wayahe mangan kae. Nek jalan iki aku tetep golek serinding. Ora arep ngarah sing gedhe sih. Yo, hari ini bolo banyune antenge kok ngono. Kowe marare ning iki tenan. Kan bener ngomongku to. Nek kok bengi dan rezeki banyune anteng tenan. Dek iki kok gablek iki kok tetep bebek Pak. Wis to, tak jamin itu Pak iki. Banyu kaya ngene lho, kuwatengen kok ngene kok. Banyune kinclong tenan iki lho. Pocong. Karambane neng ketok aku dhewe iki kok. Lah iki ra dudu bojo ki arep piye? Malah kasramet jaluk sing elek iki diuncalke piye Mas yo. Apa-apa kowe iki cedak nang kono, Kang. Dadi marai sial disele. Kowe maju apa piye? Ora, sing elekke kuwi masalah di bojo dhewe. Wong sing ra dielekke iki ra di bojo kok. Ora gede gas ya? Heeh. Ah, wes to. Kuwi patine. Lawane malah nang tengah-tengah ngajar. Iki malah praum plakune malang ki ya gek iki. Anu saiki. Malah ngampul itu kan. Ngampul iki lho. Wes mancing ning ngene. Kok laut to. Nangi kene kono ora karo. Godean perahu karo disurung-surung. Malah kewalik ku lho. Iku sik, sabar sik. Petiar nangis kae kan. Sing loro wis arep nangis-nangis kae. Kowe iki ngoyak-oyak Kang Mitus. Ngoyak-ayak piye? Ngoyak-oyak ngedang teko ka praune moh pengene santai kok. Udah wis tapen kok anu kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Ber. Bedos busine telas. Mare kene ra tukang anu mare. Kayak udin rene sik kae kan. Menarik sik sedilek kae. Tanggap po. Kayak praune minger iki mesti. Nah, sik Mas Bro. Paline kene udin iki. Rene we. Kabutan ngarep kok. Oh, alah. Ini asline kabutan. Oh, mundur. Sing tuwa kuwi lho kandhani kok. Dik ngayal wae kok. Wis dadi delek pas sebagian ya. Dayan iki pas. Rene sik, Dik.
Mundur-mundur bener. Lah kuwi arep nang ndi kamu? Ya rono. Kene sih, Den. Kuwi kaine anu taline kene. Nek geret terus dilebokke ngono muni Raden. Sikile diepet-epetke. Aku yakin kalau juru ana sing donga ki mau. Mau Ya untungane ya mengko, untungane mengko lho untungane arep etuk iwak kok untungane malah mlakune perahu ya beda to. Mburi kono kan? Wingking. Nah, samping mboten kuat. Buri. Talekno awakmu Lho ganti gendene cicah nang kono. Kadane kok lalek kene awak terus gudelan. Iki bayangke Kursi ngene lho. Ora sing buri setiran iki wae. Di Bangkarya, Drun. Nedar. Gojake. Atas lagi sik kowe kan to. Alah Gusti alah. Lagi arep keploy. Arang-arang iki ya. Asem prawe diseret cah. Piye iki? Aduh, Yung. Iki tulayan. Piye nasib iki? Piye nasib iki kan kakangmu ki? Ngidul bablas sik weh. Ya iki mandeke iki sik. Mandeke iki sik wae. Kalau usin kita. Mau tambahan lewat. Tambahan mungkin ini. Belum nganggo kacar. Aku mau sungkem karo Pak Muse yo. Kerja bakti anake malah micek ora tertib. Yes. Takno. Kerisikan ini. Murimen. Jar ngrem piye? Wong lasdol. Wes. Adi, lha kuwi kosong. Lah iki. Lah yo Lah gorengan iki tanggungan. Itu iki cerita. Kecit sini kok. Enggak ada orang kok sini kok. Kang Kecrit sini. Sama rekan-rekan. Apa melu kowe ra penak tah engko. Alah. Enggak kesaingan patin nih. Yo no. Kowe ngandalke patin kono pitin. Oh. Ora kuwi dhewe moro. Jangan gitu. Yo piye dikepet-kepet iki lho piye kono mbak. Sik, pepet sik. penyangkut tok. Kuwi ben melu kono sisan. Ngidul kono. Wetane kan tane rewa aku dari kan. Mangga. Kau kan Tentang ora iki? Tentang ora? Tentang. Do nang kene kabeh to? Yo ini. Wae wae praune. Alah didayung lah rono. Wae pripun neng klangi nek. Tenang no pikirmu. Awas. Kowe kok Awas, Mbak. Awas, Mbak. aku ning nganu. Eko. Corona piye?
Tapi besok mulai ora mulai sore. Jam lakukan Kok mulai sore ya? Jam 5. Waduh, ora kene weh. Lah, ngono. Lah mungkin kono rek didayung ora apa-apa toh. Jorok ya. Di sini wong pedhot tambahan kok mumet kok malah. Iki mu dengare nek urung dong rene to to? Loro tok kuwi. Oh, wong papat. Wirek malah ngono ngetan meneh. Apa karep ngalor neh? Tenange kaya ngono piye lor. Heh? Genah mangan nek kok ngene kok. Lah iya iki kok pas iki kok. Malam cuaca lho. Alah, ora. Ramalan cuaca manute ngendi? Jawa Tengah. Jawa Tengah pirang-pirang kok. Ah, sapa sing duwe anu nang kene? Wah, iki ndak pas nang kene to. Enake ran jamak nang kene ta. Dhewean iki. Yan. Piye? Urung? Oh, wis berarti ki mangan, berarti ganti aku iki. Sik nekno aku telat berarti. Iki jelas tak entekke iki.